Winong, Mbak kene Mbak Winong, kene Iya, Mbak iya. Winong, kene Mbak Winong. Ayo. Sampeyan iki favoritku mung nonong kae tok. Kene Mbak Winong. Kene, Nang. Ayo. Sik, ning laras pelok terus bae. Sepote tuno gleng wis ya Mas. Apik men kuwi. Tuh. Apik men sepatu kok. Tuno gleng ngono ya. Mending ngono ya. Ya, Oke, ya, engko ya, ditambah ya. bareng ya. Ayo. Siralu tuno. Wis, ayo Mbak. Kok sik kowe wong tuwek-tuwek kok iso manut karo bocah lho. Kan. Dalam, Coba sepatumu ganti jogeti Mas Garing jogete piye iki mau. Coba. Ayo. Ayo Mas Garing coba. Ayo Pak, ayo Iki Pak. mau. Dah baleni. Ayo kan. Tuno gleng. Mas Garing. Tuno gleng. Eh. Tuno gleng. Iya. Tuno gleng. Oke, ngerti. Tuno gleng. Wes. Tuno gleng. Wes. Tuno Iki gleng. tak jogeti. Kowe ngerti jogetan apa iki? Apa? Ngetus. Mbak Winong rene. Semara ini kan iki lho. Ora ini lho sepatu kok tunuk glingi lagi iki lho. Apa Tapi, sepet Pak. Ya kene. Waduh jan. bocah saiki iki lho ayu-ayu aku biyen kok kesusu lahir ngopo. Apa balik nah? Balik lah sing tak boli wis ora ono. Loh, ning sampean ki ora ngerti, malah bocah seusia segini itu, di usia segini itu malah selerane itu yang lebih tinggi. Loh. Biasanya luwih tua. Ah iya. Aku ki jane ki seneng lho karo wong-wong sing wis tua-tua kaya di umur 50 ke atas. Enggak, lah mbok karo mangun gom kuwi. Kok sebabnya apa kok seneng karo piye sepuh sing umure 50 munggah? Ning kudu anu Mas, nggih rada sugih Mas. Lera sugih ya golek ya apa. Oh ya, apa prinsip. Ya kan, dadi ngenteni Ora, dina. kowe iki jare iki penyanyi apa wereng. Golek wong tua ndang mati warisane kok apa ngono ta. Wah. Ning sampean ki pantes dadi walit. Eh? Walit wae, dadi walit. Pak Walet, Walit. Sing apa? film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton film kura koyo Ya, sampean tok maneh ki dadi walit, terus aku iki bojone sampean ki bojone sampean. terus Ngono lho. aku kudu piye? Terus walit nak niken boleh, ngono ndang. Pak Walit, neni kan boleh. Tak nak lah sosis walit layu. Sake. Omong apa to jane wis. Loh, kuwi film zaman saiki viral lho. Lah jaman saiki aku tonton aku ra kuwi kok. Napa? XX. Wis ora acet. Kene saiki Mas Garing yang tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu. Lah. Astagfirullah. Nah, kuwi Bocah iki polahe iki. yo kok sik ojo lagi semangat iki ngono kuwi. Oh iya. Yo larase pelok sampean manggandrung bawa nyidam sari gandrung winong karo gandrung niken. Iya. Ayo kuat ora. Boyok. Oke, ini Ayo. tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan Apa baik dan TNI? tenan po. Apa Tani. TNI TNI apa? apa? Yo tiru-tiru Pak Susu mau. Wis rasa ngaku-ngaku ya. Ya pokoknya tugas saya laksanakan. Ayo coba niken sik, ayo. Sing magandrung niken sik. Duh wong ayu. Nah, kaya apa? Iye, men nggo anu rabuk nyawa. Masamu tebu piye? Duh, wong ayu. Ih, pengen Pak, pengen. Sapa sing pengen? Kae sing nonton kae ngeleki ditutupi sarung ngene. Ayo. Pepujane ngati. Tegur ra kuat. Wis lunga. Go. Ana wong tua roman malah tinggal nguyuh. Caidan. Kono Ken, terno Ken. Aja ngawur e. Yo. Kaya ngene. Wong nandang Kae ana rembulan Kang Mas. di Rembulane ketutupan terop Kang Mas. apa iya apa? Sing ketok drijimu tok. Wong ora ono rembulan kok. Lah sing kene iki nyekel mik kok, isane tangan kene. Isi. Apa mung awakku dhewe
Kene. Genti Winong. Genti Winong. Kuwi lho. Jangan Terus dicueki, mendadak, iya. jangan mendadak Mas niki wis tuwek latah yayine. Jangan mendadak iki bubune apa? Hah? Jangan mendadak iki apa? Jangan mendadak iki. Jangan ujuk-ujuk. Sik to Pak Dik, kula ajeng tanglet. Apa? Niki wau kan niki sedhuwur kan diseragami to. Niki jenengan nggih diparingi seragam. Apa iso penjahit gawe kaya iki? Khususon. Iki jahitan khusus. Iki wis tak iseni lho iki. Berarti jenengan bangga mboten diparingi. Loh. Bangga no. Aku mentahan no. Malah. Ayo Mas Gareng, ya. Do dewa Jawa Winong. Dalam. Tangane gandengen kuwi digandeng Mas Gareng digandeng. Jak mlaku sayu. Wah, jan putune ngenterke mbae ning puskesmas ya ngono kuwi. Dadi ben digolekke tombo, ayo. Padune Meri. Aku demek kowe ngrangkul kowe Meri. Ya iki resikone bathine dagelan ya iki. Apa? Kowe nadyan anak buah iso demeki wong ayu timbangane bos mung ngelas-ngelus debok apa. Ora pengen besok tuku dhewe, ayo. Kok sik apa diajarke to? Tembunge kok tuku dhewe. Ya. Kaya Nenoe welason nomring wa mami. Gegere Winong lek ning kene ketok gawedi. nikah yo. Gegermu dhewe rene yo tak tutuhi gegermu dhewe. Tak tutuhi gegermu dhewe. Bojo nom bojo tuwa ora pareng padu. Ajare njaluk adik. Alah. Tak nak, Hah? tak nak. Yo Sosis walit dah layu. Kulit walit dah kisut. yang nanti dicangkok lah. Apa to jane iki basa apa to? Yo, ganti nikah. Udah layu. Wis mbok tus karo. Teguh udah layu. Yo. Ganti, gandrung nikah ganti. Yen cedak tansah. Apalane ditukui? Nanti. Pindung mimilan Besok kapan? Besok kapan katekan? Heeh, iso suwe iso lemu to kowe, Nduk. Oh, aja ngono to. Bodimu lho jan kaya bemper kuwi. Iki aku wis berusaha diet lho. Berusaha diet. Iya. Besok kapan katekan? Cet. Jan kaya kendaraan nyalip ya. Lan wong ayu. Ganti Winong. Winong rene kowe. Jenenge gandrung yo diparani kok aku sing kon moro. Aku wong wedok kudu moro aku. Dari wong lanang wis tuwek ra gelem rekoso. Tadi nang Winong. Dalam. Ibaratno kaya kowe goleki batange lho, kowe sing goleki. Lah niku cocok. Oh, kira Wis entekno dhewe. Ampun ngambek to, Om. aja nesu. Umpama sira nakoda tanpa prau. Ayo nganggo laras to kok terus. Jangan ngambek. Kok terus nesu ngopo nganggo laras to? Dene aku ket mau dinyek terus kok. Boten. Jangan mungkin lek sugetan ngoten pendek lho. Pendek meneh. Kowe Iya. tenang lho. Aku wis suwe ora tau mangan cah wedok lho. Umpama Larase sira pendek. nakoda Nano. tanpa prau sat-sat sarah ing Jolodri. Nyik nyam nyak nyik. Nyam-nyam. Lah nyapa melo subing barang iki. Aku ki latah kok. Walah. Nyidam Saria. Tibane cucur babuk. Cucur. Walah. Kok latah men to ya? Marah. Bukan seluk memanik saka Mbak Winong sik, iku gentenan karo Mbak Niken. Monggo. Ya Mbak Winong, memanik. Monggo, ayo.
kang dadi mani ing kalbu pinjarat katon malelan mukira saeling senadyan aku rasa tansah lagi aku mung tansah ngenteni tanpa kat angidam tetes sing tresno kang setuhu dadi katalin ning atiku kangen saat pandang kasmar. Bablas kira kok jarane ya. Nggih. Garet mendem ati kang goyang yen tandem Oh. Yo. sliramu kang dadi mani ing kalbu pinjaratno kang katon malelan mengku mukira saeling senadyan aku rasaku Oh. Rino wangi aku mung tansah ngenteni tanpa kata ngidam tetes sing tresno kang setuhu dadi tatalin hatiku kang tansah nandang Oh. Aku kan nandang bronto
Terima kasih. Matur nuwun. Kowe ngapa? Piye Mas Gareng ngomong? Ketarik, Mak. Mas itu tuh Mas. Eh? Lah kadung aku nyangkling iki ya. Ayo terlalu. Ayo. Winong lho winong. Ayo no. Ayo lele. Sipate rame. Hop, sik. Niki napa kuwi? Celeng. Kuwi nong? Jaran. Jaran. Mas Gareng iki kirek. Kuwale. Apa boleh dikocok, Lek? Ngapa? Piye? Ngapa? Putra dalam dicokot kire. Beda dicokot garene, tak pecah. Lawas nangane. Lah mosok kene celeng kene jaran wis gon jatil kire. Ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000, Winong 100 ini iki. Nah. Ini Mbak Winong. Alhamdulillah, matur nuwun Mas Bayu. Terima kasih, Mas Bayu. Terima kasih. Sehat selalu panjang umurnya Mas Amin. Bayu. Amin. Semoga tambah berkah ya Mas Bayu. Amin. Bahagia selalu Mas Bayu. Nggih, nggih. Aku di Ngapa? tali asih. Lah ngapa kok iso njaluk tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kotak sing duwe Surabaya. Apa tali dadunge kok kedat. Aku Ayo joget sik no. Kayak mau wis ditebusi joget nyeleng karo jaran. Wong ora nek kringete. Lho aku Bah. karo winong lo kringeten. Adus keringet iki lho. Bayu yen karo wedokan lomo. Kok kok senengane nesu. Karo aku pahit. Wis ora usah nesu. Engko gara-gara tak tambani. Oke, lagi. Mbak Niken karo Mbak Winong gen leren sik. Nggih. Langsung. Ketemu ning Patet Songo. Nggih, Mas. Heeh, bakune